Mas Gareng. Nggih. Sugeng dalu Mak Cange. Sugeng dalu Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saged sowan wonten kantor Kecamatan Grogol dawuh leres Sukoharjo Makmur nderekke Mak Cange pentas dalu niki. Inggih. Alhamdulillah saestu atase sasi sura no piyayi paring rejeki. Pak Desus matur suwun Pak De. Nggih. Lek ngundang Pak D saja wis akrab sampean. Lho nek Pak Desus niku pun bapake seniman sak Indonesia sak upami kok. Mboten namung ngaten, kejawi panjenenganipun pancen ya pelastari budaya penanggap wayang, nggih to. Ning ugi pelaku budaya, nggih to. Pelaku budaya. Nate gabung nginggar-inggar penggalih kalian ketoprak besar Tulungagung siswa budaya nate. Alhamdulillah. Sriwedari nate ngoten tur ya dapuk ngoten niku. Nggih, sekedap. Napa Mas? Pakune nyongat niki. Masa arepe mbanyel dadak korban sikil. Aduh, kok ya dawa men to iki. Wis dilebokke mawon pun nggih. Malah yen ngoten kan sampean iso ati-ati nggo. Nggih. Untung kok kula wis gejik sik dadi santai kene. Nggih. Sehat nggih Mak Cange. Nggih, pangestunipun Mas Gareng. Alhamdulillah pun kangen sanget nderekke Mak Cange. Nggih. Nyuwun pangapunten dagelan cilik Gareng sing jek urip nggih niki. Nggih. Kala wingi menika Mas Angga saking Salatiga ingkang sampun kapundhut. Adik kula lanang ingkang saking Salatiga. Nggih. Sampun sowan Gusti dongake mawon mugi-mugi Dik Angga Gareng Salatiga swarga. Allahumma amin. Niki napa acarane napa dalu niki kok meriah sanget luar biasa, bapak-bapak pejabat kok rawuh sedaya, malah Ibu Bupati ugi pareng rawuh. Nggih. Ingkang sepisan menika pancen mengeti kamardikanipun NKRI ingkang kaping 74. Nggih. Pitulasan ning mapane ana sasi September. Nggih, mekaten. Angka kalih syukuran pendopo ler menika. Oh, dadi niki gawene loro. Pitulasan kalih syukuran. Nggih. Cara nggen kula nyewu ngiras ngijing ngeten niki. Nyewu sambil menyelam minum air. Iki kudune Pak Camat nggih. Iki pitulasane dhewe, syukurane pendopo dhewe kudune ngoten niki. Lek ngono tenan kok ngarepan ditulisi Camat Sida Ludes nemalian. Nggih. Niku sasmita saking Ki Jabrono. Nggih. Alhamdulillah mugi napa ingkang dados hajate warga masyarakat Grogol saestu saged kasembadan. Niki 17 Agustus. Jadi mari kita berikan semangat kembali untuk membangun Sukoharjo, membangun Grogol bersama-sama dengan kegotong royongan dan keguyup rukunan. Amin. Sing bapak angger rukun gotong royong, insyaallah mangke bangun Sukoharjo langkung cepet malih, langkung maju malih, langkung sukses malih. Ngoten nggih Mak Cange. Dawuh leres, mila jenenge Grogol. Saka huruf G R O G O L. G. Monggo. Iya. Kuwi kewajibane Gareng kok ngono kuwi kok nggih. Kok tibake kula to. G guyup rukun warga masyarakate. Nah, jos. Yang kedua R. Napa ta? R. G terus R to. Nggih. Ora maido mula maju warga masyarakate mergo uga Bapak Camate sing luar biasa. Wah, Pak Bagas. Nggih. Terus O. Ora neka-neka camate apa anane kasar setitik utawa galak setitik ning kanggo kabecikan. Wah iya, cocok. Terus G. Gelem ngopeni warga cilik, gelem nanggapke wayang, gelem nguri-uri budaya. Ya, cocok. O. Ora liya iki sing ragat ya Pak Desus. Oh, bener. Mula didongake Pak Desus ora lokak saya kebak. Amin. Usahane saya sukses. Amin. Nggih. Yang terakhir L. Ya Allah, apa kuwi? L. Londone teko.
Wong ora tata-tata kok terus dijujuk kan grogol. Lah iya. Nggih. Kondone teko. Nggih. Grogol niku mlebet Kabupaten Sukoharjo. Monggo. Niku sugih budaya, sugih pangan, mula diarani makmur kutane. Iya, bener. Kok niku kala rumiyin ngantos sakyah keten tetep makmur. Ah, bener. Harga apapun murah nek nang kene iki mergo makmure. Oh iya. Terakhir jet. Kok jet to? Anu jo. Aja sumelang waton Pak Desus niku isih kondang isih ana wayangan ning endi-endi nggon. Amin ya rabbal alamin. Pokoke iki lakone Pak Desus ngoten. Nah iya. Didadak ngoten mawon. Nggih nun sewu nggih Mak, mbok menawi kula iki malah kepara damel reget panggung wong nggih mung dagelan cilik, dagelan dusun. Biasane mung diringi elektun kok dadi nggih pangapunten. Mas, perkara cilik utawa gedhe niku gumantung sing nimbali kalih eventipun. Nggih. Kula niki ya dalang cilik, Piyai Sukarjo ora ana sing prisa. Lah anane gedhe saka cilik sing gedheke sapa? Ya Pak Sus karo Pak Camat. Ngono kuwi. Insyaallah mergo sampe ditanggap Pak Sus dadine gareng gedhe. Gareng sing larang yen ora 50 juta ora budal, ngono lho. Dadi ora enak wong nanggap akhire. Lah niku ancamane sing nyemelangi ngoten. Lah iya. Wis mboten trima 250 kula anggere payu ngoten. Ukurane mboten nggih dhuwit. Tak cekel lho 250 lho ya. Mboten napa-napa. Nggih. Kula niku dhuwit niku nomor 6 munggah kok sing penting 1 sampai 5. Apa? Pancasila. Lah iya. Sing penting lak niku sing penting ki dhuwit ki lak mung sarana. Nggih lak mung ngoten. Sing baku saged sowan mriki kepanggih Pak Desus warga masyarakat mriki lak sampun luar biasa pinangka tali silaturahim lak ngoten. Leres. Hebat. Jenengan sing paring mangko anggaran niku Pak Desus. Asmane Pak Susilo Handoko. Sugih. Heeh. Oh ya cemepak men to ya. Lah napa kok tak atuk gathik wong golek pangan kok Pak. Pintere. Sinaune kawit cilik ngantek sakyahene, mula kawit cilik sakyahene tetep tresna karo wayang merga wayang niku bentuk sinaune kanggo diaplikasikan dhateng kehidupan bermasyarakat. Waduh, cerdas tenan. Iki ya mohon maaf, ampun tepuk tangan. Mohon maaf sekali. Lah ngopo penghargaan? Iki mumet kok mbok keploki ngopo lho? Iki mumet tenan kok iki dikeploki iki ngopo? Gareng tralala niku tidak butuh tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan bila mana itu akan memupuk suatu kesombongan saya? Waduh. Gareng tralala tidak pernah membutuhkan tepuk tangan, yang dibutuhkan adalah uluran tangan. Waduh. Mboten sah keplok terus nanggap ngoten maksudnya. Wis kaya Pak Desus niku dadi meneng-meneng terus kae gareng kae anu tanggapan selak mecicil ngoten niku lah niku Pak Desus niku. Aja gleleng sik urung rampung lho iki. Loyal terhadap siapapun baik ke pemerintah maupun ke masyarakat sampai ke lapisan bawah sekalipun. Wah, ngono gur 250 ya iman men ayo. Timbangane 50 juta karo dilatih diesel sak modare. Lho, uang niku ukurane mboten akeh sithithike kok. Leres. Wong kula niku nyambut gawe kula niati ngibadah. Ngendikane Pak Ustad nek kowe samu kawis pakaryan mbok niati ngibadah, insyaallah rezeki akeh sithithik bakalan berkah. Amin. Dadi nadyan 250 ning mengke temonjo. Oh iya. Wong bojo kula ki tak blonjo 10.000 kanggo setahun kok. Tek le ngecake iki lho piye? Ora tinemu nalar kuwi. Tumbaske tanggalan iki lak Januari teko Desember lak ampun to niku. Dadi pendak dina ngrikiti tanggalan kaya rayap ngoten niku. Urung rampung. Han. Non? Han saka tembung ikut handil. Nah, handil dalam membangun Sukoharjo makmur. Sak ngertiku andil ora handil lho. Lho basane anu Sansekerta ngoten handil. Oh, Sansekerta. Kuwi jarene Ki Jobrono ngono ya. Heeh. Jadi nek diganti mboten handil. Handal dalam bidang apapun. Lho niku. Oh iya, jos tenan. Ya lagi iki lho mbanyol dibaleni ya lagi. Ora apa-apa wong wis kewirangan kok ora. Iya. Dadi nek kobong ki malah dibukne sisa. Terus pripun? Dono driyah kuwi saben dina ora mung wengi iki tok. Wah. Mergo piyaine seneng sedekah. Oh, elah. Terakhir, kok. No? Kok mung lage iki aku dijak Pak Sus.
Lah ya kula ya lagi pindho iki kok ya ngono kuwi, ngono. Nggih, ngoten niku. Mbok empun Mas sing Sandiasma empun mawon. Jenengan nyawang kula pun kuru iso lho kula mulih mecati mergo Sandiasma niki. Nggih, niku jenengan enten kancane, nggih ta. Iki sing ngundang sapa iki? Loh, lah niku nggih putrine Pak Susilo niku. Putrine Pak Sus napa ora enek kok Pak Sus duwe prejengan putri kados ngeten niki ora enek. Ya wis niki geneng wong ora payu terus padang-padang mara rene niki. Iki mau lengganane ilang ngono ya iki. Penyak masamu garukan apa piye ora. Ayo Mbak Papin mrene mriki. Ayo. Cinta ta? Cin iku banci kecing dadi cin. Lambemu lho Mas Gareng. Aku tulungi sik. Lho, wah jane Wong karo mantan kok. wong ayune nek kaya ngene. Oke wong niki lho, kemajuan zaman Nggih. malah nek ora dimanfaatke sing temenanan bisa membuat wong kapusan ning ngeten niki. Lah, Niki kok ra kapusan? mergo efek kemajuan zaman. Kok iso? Kita lanang disulap iso dadi wedok mula diarani Laura, lanang ora wedok ora. Mangko enek cendole ketoke wedok enek cendole. Nah, sambel diduliti nek ora ngandel ya ditiliki. Kok sampean ki kok le padake aku ki wong biyen-biyen apa piye? Mbok kira ki aku wong murahan apa? Dumak-dumuk sakarepmu dhewe sebagai seorang wanita. Bayi. Wanita sejati. Omonganmu kaya wong waras. Sejatine pria. Oh, sejatine pria tak kira sejatine wanita. Kok dumak-dumuk karepe dhewe ora ngerti apa aku ki sapa? Loh, dikenalke? Lah sapa? Pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Tak Jak kenal sayang. maka tak Kowe sayang. gelem kenal disayang tok ora dinikah? Ya aku nek upamane nikah aku ya upama nikah terus tungkahe ning ngendi coba? Nang KUD. Lah aku mbok pikir selepan apa piye? Atau sing arep gelem rabi lho kowe iki sapa? Apa Oh, enek no. kentongan entuk kentongan? Rumangsane ayah. Lho. Manggile sapa? Ayah. Ayah sapa? Ayah Susilo. Pak De, Mongko nek nyeluk bapake dhewe niku bro. kurang ajar. Arep ngerek bro ngoten niku. Ngene lho Kang Mas. Piye, Cin? Iki ngene, iki bedhek-bedheke aku ki ya padha wae iki mau ya kesusu-susu tekan kene Alah wong ora alhamdulillah. duwe kok kesusu-susu lho. Loh, kurang ngerti apa iki? Kok kaos kakinan Oh, iya, ora kok ngerti, kesusu. Mas. Nah, kok kesusu wong kok kaos kakinan karo kebonggol gedangan kok dadak. Ngene-ngene iki bar tak suntik solikin kok. Silikon. Heh? Silikon nak solikin. Lah iya, dokternya jenenge solikin. Wingi tak silikon ki malah dadine ora mlenuk malah kempling kok. Mergo nganggo Upami piyayi niku nembe kenal sepisan kalih Mbah Win, oke sing kapusan. Sebabe? Mergo nek disawang weteng munggah niku kaya Lydia Kandu. Terus? Nek weteng mudhun kaya Ahmad Albar. Niki ketoke metutuk ning niki asline palsu. Lho, palsu kalih mboten niku nek ditutuk beda, Mak. Kok iso? Lho, Masa? nek palsu. Loh, atas ta? Lho. Nek Nek sing asli asli. ngetok. Rasa Rasa golek sing asli ora. Nang ngendi to kene mau kok renek iki mau? Sampean ki ora perlu madake karo kono karo kene. Madake kok le mbuktekke kaya ngono kuwi. Nek madake kuwi ora perlu dibuktekke ditutuk. Aku karo dhek iki rak ya wis padha, ayu-ayune ya padha. Bedane mung siji, Mas. Apa? Mletek karo selonjor. Ning niki hobi nyanyi pun kawit cilik, mula Nggih. sukses wonten Indosiar. Oh, ngaten, Wah, nggih. niki tanggapan kali kula adus men bareng wong lanang kok nggih. Oh, ngoten. Terus Sabunan niku- pengalamane jenengan adus sekali Wawin pripun? Sabunan men nyanyi mergo hobi nyanyi kok. Pripun? Lagu Ayu Ting Ting. Pripun? Kemana ngangge sabun. Heeh. Di mana bareng toko kene ini apa? Mesakne aja- banget iki. Lah yo padahal mosok terus ngisen-ngisen ki kaya ngono kuwi to. Heeh. Rumangsane aku ngene-ngene iki ibarate wong ki wis internasional. Percaya wong niki percaya nek kowe internasional wis percaya. Aku ki wis operasi, Mas. Operasi apa? Katarak. Kudune iki operasi plastik. Lah yo operasi plastik. Plastik Kabeh ember ki wis- apa plastik kresek? Iki kabeh wis silikon, Mas. Wingi bar tak silikon ki disawang ki malah kempling ki, Mas. Lah kleru silikon bani sing dienggo. Walah, lah kok ya rasa sule sisan. Yo, iki aku tak ngaturke matur nuwun. Oh iya Ya, matur nuwun, no, Mbak. Dumateng Pak De Sus matur nuwun sanget. Nggih. Senajan iki mau Demak Solo mung sak jam perjalanan Pak De.
Alhamdulillah diparingi lancar, seger. Wah, Pak Dik nek ngersake sak ndang sak nyat. Kowe kudu tekan kene ra tekan kene sesuk tak pateni kowe. Nggih. Alhamdulillah Kuwi Budhe ora matur. bedake tresno karo kowe ora bakalan. Lho lah iya aku ya padha wae tresno karo beliaunya itu sudah ibaratnya iki wis kenal berapa puluh tahun yang lalu wis kaya anake dhewe. Apa-apa dicepaki le kowe rene nyoh. Rene nyoh. Ngantek mobil aku ya ndek iki dikeki roda papat. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Dik, roda papat, rodane tok sik. Lah sesuk Ora ngenyek, mbok ora iki tenanan kok. Matur nuwun lho Pak Dik. Kalau wingi dipun apa ki modali. Nah, alhamdulillah. Iso mlaku rono rene entuk si RV alhamdulillah. Telat kowe telat. Lah ngopo? Sadurunge modali kowe wis modali aku sik. Modale apa? Lho aku kenal karo Pak Sus ki ora saiki. Wis kawin dhisik. Kula niku tau dadi napa tukang kebone Pak Sus. Oh ngaten. Pangapunten nggih. Lah wong omahe iki ra ono kebone kok. Tukang kebon. Wong omahe iki langsung jeblek kabeh iki anu aspal karo cor-coran e. Kuwi ngendi? Omah sing kene to? Lho. Daleme kowe urung tau ngerti berarti kowe iki. Wah, kula tukang kebone. Nggih. Dadi kula tau nderekke Pak Sus. Nggih. Jadi mula kula niku satu dari sifat beliau, pitutur beliau yang saya ambil dari beliau satu. Apa? Dermawan. Wih, piyayine niku. Mula sak yaketen tetep dermawan. Kula nderekke ten Semarang. Niku dugi Bangjo Solo anu Tasura. Enten cah lanang cilik ngamen uda ra katokan. Pak Sus mandak nyole 500.000 nggo tuku kathok. Pak Sus lho niku. Luar biasa. Subhanallah. Dermawan mau. Wonten Bangjo Tingkir Solo 3. Nggih. Enten ukuran SMA wedok niku nggih ngamen teng dalan tengah dalan ora katokan. Ora. 500.000 nyonduk nggo tuku kathok. Kula mikir. Terus guru ora katokan 500. Meh teko Semarang aku mudhun sik nang tengah dalan aku ya ora katokan. Pak Sus yo mandap nyoreng 5.000 nggo tuku silet gek dicukur ngoten. Mergo dadi dimodali apa si RV? Aku dimodali silet pisan. Lah sampean kok ngono? Aku ki saking niru-nirune dermawane Pak D. Aku ning nek Pak D ning dalan ngerti bocah cilik ra katokan to. Diparingi 500.000 to. Aku saking melu-melune gandeng aku nek ning prapatan karo cah cilik sing ra katokan mau to. Ora tak kei 500 piro. Kathokku tak copot, tak keke dheke aku sing muda. Ndak model. nggih. Ngaten niki lak katresnane Pak Desus niki lak bocah niki. Nggih. Nah, niki adik Umi nggih. Niki wau dipun dawuhi, ayo Nduk Umi mampir ning anu dalem Solo Baru. Ayo mampir mriko. Wonten sop buntut ngoten niku. Bukan nggih, tenggene Pak Lurah. Cah desa to niki. Orang tau mangan sop buntut. Lah kok takok karo Pak Desus, Pak D lah buntute pundi niki? Lha wis dadi masakan kok ditakok buntute pundi. Saking lugune. Wong yo jek cilik, umure iki yo lagi 16 tahun, urung ana malah sok malah 15 tahun mlaku ya, Nduk ya. Nggih. Piyayi iki lho ngene iki, Nduk, elek Mas. Piye-piye? Ijek cilik wis ngerti dunia seni. Berarti iki wis bakat saka cilik nek iso diuri-uri ngantek sok gedene iso gawe penerus-peneruse seniman-seniman sing eneng Indonesia kene. Iya. Dek sapa mau? DIY dan Yogyakarta dan sekitarnya. Dek sapa kok Dek Ize? Dek Umi Hafifah. Nggih. Slendro songo Mas Dar, ayo. Berdiri ya Mbak Umi, ayo. Duduk. Duduk. Wilujeng dalu Cahayu. Wilujeng dalu, Pak. Dek. Yo, bener nyeluk aku, Pak. Mbok celuk kek ya malah seneng aku ya. Asmane Dek sapa? Umi Hafifah, Pak. Oh, lah daleme ngendi, Dek? Pulung Ponorogo, Pak. Oh, Ponorogone ngendi, Dek? Pulung. Nggih, Pak. Jek sekolah, Duk. Nggih, Pak. Kelas piro, Duk? Setunggal SMKI, Pak. Jurusan apa, Duk? Karawitan, Pak. Lah cita-citamu apa, Duk? Dosen, Pak. Dosen apa, Duk? Karawitan, Pak.
Ya wis. Bocah ki nek jek polos ngeten iki. Heeh. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Iki urung tau sing jenenge pitakonan sing marake kaya kowe deg-degan. Kok Loh, iki saking polos iki apapun yang ditanyakan dia menjawab dengan kejujuran. kejujuran kepolosan ya Lah jujur iya. kuwi. Ah, Nduk. Enggak. Dalem, Pak. Nah, dalem Pak lho. leku dandan 2 jam kok le diundang Pak iki lho. Mbok muncul aku ki tante apa piye ngono lho. Ben ketok ahai ngono lho. Nduk, Ponorogo ya, Nduk. Nggih, Pak. Bongko kowe. Lah, Ponorogomu kae karo prapatan kae ngendine, Nduk? Kidule, Pak. Aku dandan 2 jam kok bapak ngene. Oh alah Joko, Joko. Iku Joko, Joko. Kok iso maling gilani ngono to, Ki? Apa, Reng? Pak, wayah njaluk duit nggo tuku silet. Edan kabeh Gareng iki wong ora. stres. Kok ngene arep mbok silet yo bablas kok ya. Oh alah Joko, Joko. Apa des? Bangin Laura nama panggung. Heeh. KTP-ne Joko Permono. Heeh. Iki mau ditelepon Pak Desus ya. Joko kowe ning ndi? Teng Demak Pak De. Wah, lah aku ki arep nggih acara kok malah kowe minggiat. Rene yo ning gone acara nggone kecamatan. Wah, sakniki Pak De. Yo, aku langsung geblas wong gandeng aku saking tresnane. Demak rene, Demak rene sak jam. Pak jam mergo ditimbali. Pak Desus kalih Bude. Demak rene sak jam. Sak jam. Orang hati-hati sos ditimbali lho iki. Wediar. Omonganmu ki mbok yo ditata to, Kang. Lho kok ditata piye to? Lah kok ditimbali ki ditimbali sing maksudmu kepiye? Ditimbali sing kuwasa nanggap. Oh iya. Matur nuwun Pak De. Ah, iya. Iki genduke iki wis Heeh, ning Umi. kene. Ben matur sik, matur Umi. ayo. Heeh, matur rene sik. Sungkem karo Pak Camat sik. Matur Pak Camat ugi Sing Mbau Pak Reksa. Sus. Nah, Bagus. iki awake dhewe iki bature carane. Yo, Islam Kok to. bature piye to? Ya Umi. bature Umi. Islam. Anake Nggih, dhewe. Pak. Kowe Nah. mboke. Oh, aku mboke. Ayo. Yo ben matur, Tang. Matur. Tang. Kados ting bis, Pak. Aku malah rungruh nang bis piye jajal-jajal nang bis mau piye jajal. Piye? Ben muni, Matur ben kaya muni. ning bis ki piye coba? Nggih, jajal. Radi mental nggih, Pak. Ya ya, Ndang. Ndang. Lek ngapalne pirang-pirang dino lho kuwi ya, Ndang. Nah. Ayo. Ndang piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Terus Wilujeng dalu konjuk dumateng sedaya kemawon. Kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit lan ibu-ibu waranggana Terus lan wakilipun Pak Dalang ingkang bagus Nah, dhewe. Iki kaya suarane Bu Sunarwan Sejanu ki to. Bu Lurah ki to iki malah iki. iki nerokke kata-katane Bu Kesi iki lho malan. Ya terus piye? Padha apa ora? Terus Terus piye ya? terus Nek kowe nirokne Bu Kesi kok ora ngangoh ngono kuwi. Apa ya enek pidato kok terus piye ya? kula minangka wakile, ngono. Terus Kula minangka wakilipun niki sedaya heeh, terus ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. heeh. Tangane ora ngono kuwi ning kene. Nah, Nah, ngene kok suwe-suwe ngene kowe kok. gareng edan ora. Lah tangane ngono. Iki ben ngomong sik aja dikesro ndak bingung ngono. Panjenengan sedaya sampun kersa mengapresiasi Waduh. apa ya? Mengapresiasi Kowe bar keduwuren kok bingung mudhun to, Nduk? Ora usah mbok ganggu sik, Kang. Wayang Iki kulit. ben dhek ngerti. ningali Oh. pagelaran wayang kulit dalu menika Heeh, Cahayu. lancar. Heeh. Wah, aja umuk sik. Aja mbok sebutke nggo lancare aja. Batinen wae. Terus piye? Terus. Ya. Terus
Terus grogi melih. Ayo. Ingkang mirsani dalu menika Nggih. kula dongaaken ingkang mirsani ngantos tancep kayon kula dongaaken tambah rezekinipun. Amin. Sehat lahir batin. Amin. Keselamatan donya prapteng akhir. Amin. Dene mengke ingkang bibar limbukan kok mantuk. Kula tungak-tungakaken tambah anakipun lho, Bu. Kok iso-isone lho, bar limbukan mulai kok oleh anake tambah. Ya nek duwe bojo. Lah nek ora duwe bojo. Umi, tambah piye lho kaya iki apa iso tambah ngene iki delok. Iki min terus kok kuwi kok. Aku nambah no. Nambah. Nggih Pak Desus, ya. Nggih, dumateng Pak Desus. Kalian Pak Camat. Bude. Kalih Bude Sus. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Nggih, terus? Nggih. Matur nuwun kala wau sampun diparingi sop buntut. Nggih, heeh. Nggih, kula dongaaken. Kula dongaaken Panjang yuswa. Panjang yuswa. Murah rezeki. Murah rezekinipun. Nerokne aku, Nduk. Nggih, Menyang Solo tuku jadah. Menyang Solo tuku jadah. Pak D Susilo tambah barokah. Pak D Susilo tambah barokah. Menyang Solo tuku telo. Menyang Solo tuku telo. Pak D Susilo panjang yuswa. Pak D Susilo panjang yuswa. Menyang Solo tuku donat. Menyang Solo tuku donat. Pak D Susilo tetep sehat. Pak D Susilo tetep sehat. Menyang Solo udane teko. Nggih. Nggih piye? Tirokno ngono lho. Piye to bocah iki? Menyang Solo tuku donat. Menyang Solo tuku donat. Pak D Susilo tansah sehat. Pak D Susilo tansah sehat. Menyang Solo udane teko. Nggih. Nggih piye? Menyang Solo. Kowe iki nirokke dalange. Menyang Solo udane teko. Menyang Solo udane teko. Heeh. Sedaya warga pinaringan santosa. Heeh. Sedaya warga pinaringan santosa. Murah rezekinipun. Murah rezekinipun. Durga mendak kala sirna. Durga mendak kala sirna. Pinaringan tentrem lahir batin lan tansah pinaringan bagas waras niring sambikala murah rezekinipun. Amin. Amin. Wong kon nirokke kok kurang minit to. Jujuk amin iki. Kedawan, Pak. Ketahuan. Bocah cilik. Bocah polos iki Bocah kene iki. cilik. Lah ya. Nggih, apa? Lho, Mau setelane ora ngono lho. Piye to? Gena tak omongi, lek pas engko menyang Solo udane teko jawabanmu ngiyo, Pak. Ngono to mau. Lah jenengan ngenten no, Piye? Menyang Solo udane teko. Heeh, wonten no. Ya wis aku sing salah, maaf iya. Bareng mangan sop buntut saiki wani karo aku kowe Mariana. Biasane manut ya Kang Mas. Heeh, manut. Oh, ya wong ya cek cilik lho. Sesuk mbok jak ngalor ngidul ngetan ngulon kuwi ora bakal njaluk duit lho, Mas. Ora mudeng duit, ora mudeng duit. Wong iki karo Mas Yoyo iki mbok kira dijarene iki terus dibayar po? Lho mestine to. Lah. Oh, nduk dibayar. Nggih tuku mengke. Biar kowe. Ayo, kok setel raken nek bocah iki cah lugu kok ya. Lah iya aku ngerti kok. Iki rasa dipengaruhi tenan bocah iki. Ben nembang sik ya. Ya. Katur karo Pak Desus mau ngersakake langgam ngimpi. Nduk, Dalem, Pak. kowe nembang sing becik ya. Nggih, Pak. Ya. Depe rono. Nggih, Pak. Ngopo kok serik reng kowe? Wah, anakku ngene iki metu tak idak ndase. Ya ora le ngono wong anak-anak iki jenenge anak iki Aku darah tak daging kok. Duk, iki panganen. Nggih, Pak. Lho. Ya jenenge manut karo wong tuwa kok, Mas. Manut wong tuwa kok kamar mandi metu, Nduk, nganggo anduk. Nggih, Pak, lagi kelingan ngono iki coba piye? Lah berarti mulai anu metu kok kamar mandi? Nganduan. Lah iya. Nembang sing becik ya. Nggih, Pak. Ya. Bawane pangkur ngimpi. Nganggo bawa nggih. Nggih, Pak. Yo. Kowe ora takon aku, Kang. Pak Sudi. Lah ya takon. Nah. Kok nyanyi ya? Mboten, Pak. Oh, lah lanange metu ngono kok. Pak. Ya, Om. Ya.
Mbak Kesi cengkok-cengkokan. Oh iya wong siswane kok. Lah iya. Anake iki anake. Trane. Langot bebasan tanpa Iki ngono aku kelingan kaya jaman semono ketemu Mbak Kesi biyen pertama kali. Heeh ta. Mesti nek bawa mesti lagune langgam ngimpi. Heeh ta. Ning yo persis plek kaya iki sing disuarake Dik Umi. Heeh. Nduk muga-muga kowe iso ngluwihi saka gurumu iki ya, Nduk. Nggih, Amin, Pak. Pak. Garek iki nyelo-nyelo. Iki tenan kok. Wong iki jaman semono iki melu nderekke Mas Tantut. Aku yo nderekke Mas Tantut. Ijek cilik-cilikane yo umur-umuran sakmene iki wis laris manis kaya Dik Umi kaya ngene iki. Nek Bu Kesi tembange dhisik ngimpi. Ngimpi. Beda nek kalih niki. Aku Apa? piye? Niki tembange untuk Indonesia. Apa kowe? Dari Sabang sampai Merauke. Elok. Dari gunung hingga ke lautan. Jos. Indonesia tanah airku. Heeh. Sodomi selera. Lambe. Wedelen lho gareng iki ora. Ning nyatane ya. Ning apa ya ngono to, Win? Aku. Heeh. Nggih mboten. Ora kok ya. Mosok ya aku kaya ngono. Nek iso ora ya luwih saka kuwi. Nyanyi Ngapa? Liwat ora amit-amit, ngerti-ngerti celana karepmu dhewe. 250 endugang. Nyanyi neh ya, Nduk. Nggih, Mbak. Ngono. Ya. Nara besing mega mendung. Nah. Suarane sapek mergone mike. Miki ngapa? Delok tak tonton. Wola mike. Oh, lah mriki Anyar kok. mereke kudune iki beda dhewe niki. Apa? Sus. Oh, sus. Mula. Merek sus ya tetep Bane. Mula aku kok ngerti suarane iki jane nek ning biasa mikmu wae. beda kok mikmu mereke. Mosok mik kok BPJS. Kaya ngece karo sound systeme. Rumangsanya. Mik rego 200 yuta padake kene gur 35. Neno. Tangane, Nduk. Tangan kiwa diangkat, Nduk. Nah, ngono. Donga iki. Ya dana, ya dana, ya dana, dana. Wah, dana kok ya dana Ya lho. sewengi utuh niku meneh kok kedanane kok. Yo. Neno. Yo. Kok yo gelemen kon ngemis ya. Tangannya aja ngono anduk aku risi lho. Wis seben aja ning bocah ki Lah. manut kok. Miber ngit Nah, ngono. miber Gareng tak sampluk tenan iki bocah nembang ganggu ae ora. Ora. jenengan mendel riyen to Pak Gareng. Mudyar we. Yo. Nggih, Dik. Nggih. Aku mohon maaf ya, Dik. Iya, Nggih. miber ngideri jagat ngulandara nglambara
Mas, klimake, Nduk. Satemah kinawa ngimpi. Nyuwun tepuk tangan kagem Umi Hafifah para kadang. Wis. Piye kaya ngono kuwi? Seneng aku Kelas atiku. 1 SMKI. Kaya ngene becik. Anu ngekos apa? Endi? Heeh, bener. Leres ngekos. Lah Ngekos, terus Pak. kok mbok takoni ngekos apa ora Lho niki? nek jeneng ngekos lak ya butuh biaya. Lanjut Awake terus. dhewe iki lak wong tuwa. Heeh. Ngerti nek bocah duwe potensi sing seperti ini yo bagaimana caranya awake dhewe iso njunjung bocah kuwi lak ya ngono. Tak pikir yo Enteng-entengi macem-macem. Enteng-entenge kose piro? 500, Pak. Wah, larang men to, Jare arep Sambut, ngenteng-ngentengke. Lehmu takon ngekos ki mau jare pengen ngenteng-ngentengke. Ah, mak ngene wae, yo enteng-enteng iki bagian sing enteng wae. Heeh. Mangkat sekolah disangoni piro? 200.000, Pak. Mangkat sekolah ki sangune 200.000. Nggih. Kuwi nggo ning salon apa sekolah? Sekolah, Pak. Kuwi nggo apa? Ndamel tumbas soto. Soto kok 200.000 ki mbok nggo tuku soto ki wong sak kelas mbok tukokke soto terus nggo keramas ngono, Pak. Mboten. 200.000. Nggih. Piye, Mas? Ya. Lho, Reng Ya arep apa, Reng? mbok sahi 200. Wong tuwa lho. Eh, Ngerti alhamdulillah. anak kaya ngene Ya, iki. iya toh, ya. Piye carane no kok ya? Carane piye, Mas? Lek ora ikhlas rasa lho, Reng. Lho. Abot-abot Ora aku enek ngerti kok karo jalan uripmu. ora ikhlas ki ora enek. Iki sasi sura sepi lho, Reng. Lho iki sepi-sepi yo ki sembodong wis bacut pirang. Wong ki nganggo cara kok. Bukesi. 200 ki nganggo cara. Carane piye, Mas? Bukesi ngambil 200. Dalah apa to? Lek rasa sembodo rasa kemplelet ora. Oh, iki tenan. Tenan. Anu bapak ki lak yo lagek wae mangkat to, Duk. Ya, Nggih. sakonone sik ya. Nggih, Pak. Iki duit pira? 50.000. 50 apa? Oh iya pinter sekolahmu. Lho. Kuwi niat apa ora kuwi? Iya. Ora Dinggo sangu ya. Nah, rasa kuatir. upama ora entuk sotone ya wis duduhe ngono wae ya. Duduhe. Tirose 200, Pak. Ora mung 200 engko malah entuk luwih saka 200. Ora sah. Sampun Iya, diitung. iya. Wes 200 ya, heeh. Reng. Sesuk Pak. ning Ponorogo karo Pak Yoyo ora sak melu ya. Terus Marahi ngurang-ngurangi pendapatan. Saiki Reng. Lek ora ikhlas ora sah lho, Reng. Balekno Nduk, balekno Nduk. Oh, ikhlas. aku tak nembang nek ngono. Mbok menawa kowe entuk kaya kowe nggone Mas Gareng. Kuwi dienggo sangu ya. Nggih, Pak. Nah, terus piye nek diparingi matur piye? Makasih. Pak. Apa, Reng? Ngapa to, Reng? 200 cah. Lah getun to Kok kayane akhire. kok kowe kok le gelu. Nek ora gelu ora tetep wong ki ikhlas. Wong ikhlas kok kaya Pak Sus. Heeh. Pak Sus ki mergo dilambari ikhlas ning nyatane sangkan parang. Lho, Nah, kan Apapun bener. usahanya mesti lancar jaya. Betul. Amin. Ngapunten Pak Sus, kelong 200 Pak. Ngapunten. Akhire arep golek balen ora. Rumasane. Yo, Nduk, Umi langgame. Ya, monggo. Gandes rumah.
Joko wedok. Alah kau katotan sithik lho. Sithik akeh pengalaman kernet kok mbok gawa. Ya, Ndek. Tepuk tangan dulu untuk Umi Hafifah. Umi Hafifah luar biasa. Jan piyayine nyenengke ya. Bocah polos, cantik, pinter. Suarane apik. Suarane apik kowe kudune isin ngene iki. Lah mangsamu ora mung lagu cendol dawet wae. Lah aku ki ya mbok kira aku ra iso kaya ngono kuwi. Iso. Cetha kaya ngene iki. Ayo cetha no. Kaya putrane Bu Kesi iki cetha. Lah wong aku kok dijajal sik umpama menawa aku ki nek umpama ra iso aku ki kok jajal nileno. Buktekke, ora mbok buktek tenak balekke sor truk neh kowe. Ayo buktekke. Ngisor truk to mbok pikir aku cindil. Tindingane. Wah, oleh kemanyak kaya wedok-wedok oh ya. Dari Sabang. Nggih. Seribat. A-I-U-ne iki sing cetha kaya genduk iki mau. Kudune isin kowe karo ibu. Lah iki mau kurang piye? Sripat. Nek A yo A, nek I yo I, nek U yo U, E yo E, O yo O. A. I U E O. A sepiro? A. U I E O. Kok ya ana ya sinden kok le dilolohi mbok pikirke aku ke anakan manuk apa piye? Ya mbok pangan iki mau. Ya enak Ora aku. Nduk Umi. Mau lah sampean gawe anu to, tembang Asmarandana to? Nggih, Pak. Jajal aturno Pak Sus. Ayo, Tapi ndang. kula ngrepek nggih, Pak. Ora apa-apa, presiden pidatoe maca, ora apa-apa maca. Ayo. Cah cilik kok bukune kandel ya. kuwi kreditan. Kuwi catetan kredit. Wis mbok cepake. Sampun, Pak. Tembange apa? Asmarandana, Pak. Aku malah wedi Lho lho ora samenteleng ngono kuwi. Gareng. Kuwi Pak, Marandana Pak. Ya nek kok mbok jenggung kaya ngono. Ayo. Asmarandana Mataram. Ayo. Nah. Mugi Gusti ngijabahi. Amin. Mring keluarga asu Apa Mas sing diucapke mau? Mugi Gusti ngijabahi mring kulawarga Bapak Susilo. Tansah lancar rezekine. Pinaringan panjang yuswa
Pasus terus Ki mau ngerti ra sing dicakepane mau ndongake Pak Sus supaya pinaringan Teguh Rahayu Slamet wilujeng, tetep rezekine lancar lan tetep wayangan. amin Sapa kuwi? lho entuk neh kandhani kok Oh iya, nggih. Ayo. Bocah iki nek polos dititipi ya apa anane amanah ngono kuwi. lho jenenge piyayi iki nek polos yo nyat ngono kuwi kok Coba mau lewat aku. ngapa Sing 200 tak jikok sik mau. Podang kuning sankas, Nduk. Ayo. Nggih. Podang kuning ya. Nggih, Pak. Kencan sing apik karo sing ngendang, ngono ben kompak. Ayo. Ngono. Ayo. Dadi mulane tak omong karo pengrawit sing akrab. Dadi ben ora klera-kleru ngono, sing kompak ngono. Nggih, Pak. Iya, lha wong cek cilik kok kon garapane iki lho. Carane mlebu sik iki piye ngono ben cetha. Ben ora ribet ngono ya. Podang kuning to? Nggih, Pak. Heeh, siap. Siap, Ndang. Ayo. Pak Dar. Ditinting no. Waduh. Bareng mangan sop buntut kabeh diseneni malian. Saploke dahar sop buntut. Nggone Pak Sunarwani wah. Kok terus cerdas saiki, cerdas tenan. lah biasane ora ngerti nek kuwi apa sop buntuti Lah biasanya buntute ora nganggo sop. Ayo. Nah. Esuk. Sik to, aku lagi ngomong to, kencana sing apik karo sing ngendang. Sing nyuwara ki sampean sik apa kendange sik dicethake? mbok aja diseneni to Dik Ora nyeneni ben apikno lho. Wit sok aku apa jenengan sik Mas? Ngono. Nah, bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Tenong, Mbak. Iya. sapa sik Kula riyen nggih, Mas. Terus mriko jawab monggo ngono. Oh iya. Ndledong. Iya. Ya. Esuk. Piye to jarene aku dhisik. parani wani apa ora Tak kedahe pripun? Niki buka kene sik. Heeh. Kene sik apa kono sik? Kula riyen. Apa bareng? Kula riyen. Oh kono sik. Ya. Sampeyan sik terus kendange barengi to? Nggih, Pak. Lah iya kendange barengi. Lah ya iya to. Yo ji ro lu. Esuk. Piye to? nek ra iso kowe sik Kira-kira kowe ora yakin kowe nyanyo dhewe ngendango dhewe ngono kae piye? Jare sampean nembang sing ngendang barengi. Lah wis bareng no kaya. Lah nggih kan kula riyen to, Pak. Lah ya sampean sik terus kendange nusul to? Nggih. Lah ya nusul kok dadak muni piye to tendang nembang no. Baleni sing apik. Ayo, Mas sing kompak ngono lho. Mas, sing kompak. Iya. Bareng tumpakane mepsa yo galak men baleni. Ayo dikompake karo Mas Noval sing apik sini-sini ora. Ayo, yo. 1 2 3. Ya. Lah piye ta kowe iki? Ngono kuwi lho. Wis galak lho asline Anu dengan lemah lembut menyampaikannya dengan lemah lembut coba oke. Iya. Nah, Ngeten lho, Mas. Kan kula nyuara ngoten. Heeh. Jebul, heeh. Nggih jenengan ngendang lah. Kendangane piye? Sing piye kendangane? Nggih ngoten nika. oh dadi nek kowe wis terus kono Tak. ngendang Tak ngoten. oh dadi nek kowe wis kono tak ngono. Tak, Iya. nggih. Ah, ya. Ndang, yo. Yo sing apik. Ji ro lu. Tintingi. Iya ya Pak. Iki nek bocah iki kok. Wis suwe-suwe kok nganyelke to, Nduk? wah jenenge cah cilik ki lho mbok paido wae to Mas Apa kok Bu? Mbok yo Wong nilimo. semene mbani semene akeh kok ngomong menungsa siji kok kangelan tenan. lah jenenge karo latihan Angger kono tak, ha ta? Nggih, Pak. Ya, yo ji ro lu. Esuk Ya cukur tak to. Piye lah sermu piye bareng jare sampean kono tak piye to? Versimu ki lho, Mas. Waduh.
seteko nggon versimu barang iki. Yo, saiki terakhir kudu apik. Apik ya. Nggih, Oke, Pak. heeh, awas. Tak nduta-nduta. Ayo. Tak Titenono nduta-nduta Mas ngono ya. apik. Nah, iya. Wis sinden apa gali kowe ora? Oh, putra Warok anak Ponorogo kok. Anak Warok lho. Tak nduta-nduta. Ayo. Jiro lu. Nduk, Pok. Wis, Kok ora kowe tadi kok yo ketuni. karo nesu barang lho. Rasa diketuni. Ayo nek dicawi ayo. Brak neng kono malah. Wah, kelet kaya. Kok nganggo ngono kanggo mutung. Sing mbok karepke iki piye? Sing mbok karepno omongno karo sing ngendang ben isone kompak karo sliramu. Nduk Umi, lek sampean rasa ngendang, ra iso ngendang, pasrahno wae karo Manopa mesti genah dadi apike. Ora sak mlebu aku lek aku terus tak aja ngono. Pasrahne sampean lek ora iso ngendang to? Derek. Lah ya pasrahke genah wis genah dadi. Ben manut. Dipercayakan wae, Dik. Yo. Ya genah dadi iki engko. Yo. Dadi lho. Karo piye kakung. Dadi lho. Dadi lho tanggung jawab lho. Sak stres. Yo, dadi Pak. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora rasakan. Pak, stop. Lah ngapa? Niki niku nganu, Pak. Podang kuning niku ndamel gamelan niku, Pak. Mboten ndamel kendangan tok niku, Pak. Oh, lah sing kok tembung kendang tok kok ya liyane ya ditembung no ben kompak. Jalukmu piye, Nduk? Jalukmu piye? Walah Mas, sampeyan niku mboten ngesakne kula to. Kula wet wau ae. Iki kendang tok apa kabeh melu ngiringi? Nggih sedaya lah, kula sedaya menteleng malah. Lah jarene kowe manut wae. Nggih ngeten lho, Pak. Kan kula ngoten. Lah mengke Mas Nopal muni. Terus mengke gamelane nggih muni. Munine Dadi ngono. mboten. Munine manut nute. Iya. Oh, dadi kowe Manut karo Nut. Mas Nopal tak, terus kanca pengrawit sanese Manut nute. manut. Ya. Nggih. Ya padha latihan ora kowe. Mboten. Lah ora latihan kok ya. Ayo dicoba sih. Nduk. Mung sak podang kuning wae kok angeleran. Iya. Nah iya to podang kuning nganti setengah jam ra dadi-dadi. Jan iki manuke gantine nancel galeng wae, Nduk. Gareng. Diganti manuk ancel galeng malah dikit-dikit jrit penak, dikit-dikit jrit penak. Ngedan ora. Banyak ket mau kok gur sak podang kuning ra mangkat-mangkat. Ya ya. Esuk awan Manut nute. Aku nyawang kowe kok mesake to, Nduk. Sene to. Sing ndi sing mani niku Mas sing- Nopal. Kae, piye? Kodene piye? Kan kula lah mengke Mas Nopal ngendang. Terus kok Lah mengke rencang-rencang pengrawit sedaya kemawon niku nutuk. Oh, nutruk. Nutuk. Wis genah to? Nutuke manut nute. Oh, nutruk. Ngomong to, Nduk. Yo, Jiro lu. Ancel galeng. Podang kuning ya, podang. Podang kuning kok. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Hei. Kowe iki gameli kok malah kaya ngene. Rumah samu ki mbok sing penak ngono lho. Burung tau dimut banci apa piye kowe? Kok Ketok senane asline. ngerjiani ta bayi. Ketok asline. Aku ya mangkel no. Masa kok lek kene nyanyi dhewe kono ramuni nek dhewe ya wonge klenger. Urung tau piye? Urung tau piye? Ora, Kang. Mumpung aku anyang-anyangen.
Emang. Ora Kang, aku mau ngomong guyon wae. Aku mangkel. Mangkel karo bocah kuwi lho. Cacile kok ning kerjane. Dasku mumet mutennya. Yo, dadi. Monggo, yo. Esuk awan ning omah esuk kan anggoleki sing tak sayang mubeng miteraken goleki ora Kang Gareng. Wis dituruti matur piye? Matur nuwun, Mas. Mas apa? Mas Nopal. Oh iya. Lah liyane apa ora nabuh? Kalih Mas Yoga Madangkara. Mugi-mugi. Mugi-mugi Nggih. panjang yuswa. Terus Murah rezekinipun. kaya wong kesurupan lho, Mas. Nggih. Mugi-mugi Karo nata.
Ya begitulah ngono kan. Ya wis Ayo lungguh mesakne ya. Tang apa? Wong gandeng wong ki aja kaya ngono kuwi. Gandeng kita coba aku gandeng ngene. Mbok gawe ning ndi, Mas? Lho, arep ning ndi? neng depak. Ngopo? Shopping. Shopping karo apa? Shopping bedane karo iki. Aku, Mas. Nang ndi, Mas? Pripun, Pak? Nang ndi, Mas? Sengawen kejaran. Sia-sia men karo wong kuwi peh asli arep ngejak shopping ning depak karo aku gandeng kok arep ngawinke jaran. Rasa mbok kawinke aku tak kosot dhewe. Mas Gareng. Dalem. Niki wau Pak Lurah Mireng Trucuk Klaten kepareng rawuh. Sing wingi nggih wayangan kali Pak Sus. Oh, nggih. Badhe dono suwanten. Mumpung rawuh wonten mriki. Nggih. Pak Lurah Trucuk. Mireng Trucuk nggih. Kalau wingi nika ning lapangan kono ya karo Gareng, Mas. Heeh. Gareng sapa? Gareng sing larang. Ya. Oke. Anu niki badhe minta panggung. Nggih, diaturi mawon. Monggo. Pak Lurah Mireng Trucuk. Monggo. Pak Lurah Katuran mriki kula atosi. Pak Lurah monggo tidak mriki. Katuran nyanyi kula resani. Niki Pak Lurah Mireng kalau wingi nggih pinanggih wonten mrika niki alhamdulillah dugi mriki sehat, Pak. Nggih sehat. Amin. Astutipun. Nggih. Sugeng dalu Pak Lurah. Nggih sugeng dalu Mak Cangik nggih. Wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu Mas Gareng. Sehat. Sehat. Anyar neh bathike. Kok kowe ngerti, Kang? Ben ora iki ki anyar neh. Kowe kok ndumandem sajake kok enek perlune apa? Oh, karo bapak ya kudu ngene iki. Awas Pak Lurah hati-hati copet niku Pak, hati-hati nggih. Nggih, kula copet tak nggo ngragati banci ya, Matur Pak. kalih Pak Susilo Handoko. Nggih. Kula atas nama masyarakat wonten ing Desa Mireng ugi matur nuwun sanget karena paring panjenengan kala wingi tanggal 28 ugi nanggap Cahya Kuntadi menika sak rombongan wonten ing Mireng, masyarakat Mireng sangat remen sangat Bapak. Alhamdulillah rabbil alamin. Nggih. Tepuk tangan untuk Pak Sus, tepuk tangan nggih. Matur nuwun Pak De Susilo. Kocoko wedok lho wedok. Lah wong aku ki saking remene kali swantene niki lho. Mbak Cangik. Inggih. Niki Kados pundi? Waduh, kados Pak Anom niki nggih. kula nderek gladen ngaturaken sandi asma panjenengan. Oh inggih. Dandang kula nggih. Inggih. Kula damel menika persuku kata Ki Cahya Kuntadi Karanganyar. Wah inggih. Nggih. Nyuwun Slendro napa pelok? Oh pelok nggih. Monggo. Sandi asma basa Rinenggo. Ki Cahya Kuntadi. Jenengan sing macake nggih. Siap. Nggih. Ki Kiprahipun minangka palupi. nggih. Cah Cahya Kuntadi kang tuhu. Keriyen pintingane keduren banget niku. King awal mau Mas. Nggih. Nggih. Saking ki, enggak. Kiprahipun minangka palupi. Cah Cahya Kuntadi tuhu kang asma. ya Ya kang babar baklirane. nggih. Kun Kuntapke kang sumurup ta tansah taksih muda weknya
heng sanggit di SD garap ira kados ramanipun nggih rangira kang babarasta atmajane Ki Sukron Suwandaya terakhir asmane anu putra Ki Sukron Suwanda nggih leres nggih nyarang carita Lata nggih tepuk tangan untuk Pak Lurah Mireng para kadang matur nuwun sampun krengga nami kula Pak Lurah nggih mung sauni-unine nggih niku wau jan nek nyuwara dhuwur ndengek banget ora pancen radi inggil niki gamelane Pak nggih nggih ngoten niku nggih nyuwun lelagon Mares 45 wah nggih monggo nggih sareng-sareng monggo Dik. semangat juang 45 dados negara kita wis merdeka ada dasar Pancasila umat di kalangan tanggal 17 Agustus sasi menuju tahun 1945 Mambate roto hayu Pelepis untuk Paris Mambate roto hayu Pelepis untuk Paris Tumbangkang bareng maju Merdeka Rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka oh Wes tetap merdeka Naik bendera itu datang awe-awe abang putih sampai warna itu lambang sejati negara kita wis merdeka kan ada dasar Pancasila umat di kalangan tanggal 17 Agustus sasi menuju tahun 1945 Mambate roto hayu Pelepis untuk Paris Mambate roto hayu Pelepis untuk Paris Tumandang bareng maju Merdeka Rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Wes tetap merdeka merdeka Merdeka. Kudu semangat ngono kuwi Kang Mas. Semangat 45. Heeh. Nggih. Dadi nek upamane awake dhewe iki ning bulan Agustus ki padha karo apa ki jenenge memeriahkan tur ya bersyukur karo jasa-jasa para pahlawan. Bener banget. Awake dhewe iki mung garek nglenggani apa nglungguhi kloso gumelar. Nemu penane. ngisi kamardikan Ngisi kamardikan mari kita isi dengan sebaik-baiknya. Iki tanpa kemerdekaan awake dhewe wayangan ngene iki tintrim bahaya lho ngene iki. Kula ke Banyol peluru wes bahaya iki. Jadi kita harus menghargai mendoakan para pahlawan semoga mendapatkan tempat layak di sisinya. Amin. Amin. Mbahku yo melu berjuang Demben. Veteran 45 melu ngusir Londo. Ketembak nggon kempole nek tindak sayane sukune diseret mbahku iki. Angger ketemu Londo goweding ngingkit-ingkit tenan mbahku. Angger iyat entuk Londo diguak, iyat neh entuk Londo diguak.
Kuwi londo kertu apa londo bangsa? Wis mbok pokoke jare alasane mine kokean ngoten. Rumah saku nek tenanan kok. Bu Kesi, yo ngancani kancamu Mas Mbawin iki yo. Mangga Bu. Ratune sinden sak Indonesia. Nggih. Iki jan iso reoni. Mas Mbawin terus Bu Kesi karo Bang Kamit. Nggih. Papan nggih? Oh ya Allah. Heeh. Kelingan to? Iya. Sak kos ke yo sak kos. Ah iya. Tahu kok kapake mbiyen? Aku. Tahu kok kapake? Aku wedi nek karo dheke kok. Oh, iya. Maine kasar dheke. Ah iya. Ya Bekasi matur sih. Ya. Nggih. Kula wau atur kula sampun diborong kalih Dik Umi. Dadi sakmenika kula kentun nembang mawon Pak Dalang. Pangkur Semarangan. Yo. Nggih. Ning nyuwun pangapunten. Nggih, Pangkur Semarangan menika larasipun inggil lan tingkat kesulitane rada beda. Terus berhubung kula sakmenika nggih sampun manak papat, mengke yen enten Papat? kekirangane kula nyuwun pangapunten. Oh, ngono. papat, Duk. Iya, anakku saiki wis papat. Mboten kabeh napa kok sekawan? Oh, mboten lah, kula badhe kabeh mboten nangsal. Lah niku lek kula kabeh ngoten mboten marem. Pancen niku rada spesial. Oh. Ketoke lek dalu ngeten iki napa nggih tanggapan laris ngoten niku ning glibet niku. Golek selone ngoten. Mosok mbok yo Kapan wektune lho ya. Lah ya muga-muga Kok iso dadi papat iki lho. kok ya ora keturun kowe, Nduk. Jok, Keturun lho ora. Apa tak kes? Aku karo kowe iki jan kelingan nalika awake dhewe kos ning Bakalan ki lho ning Kepatihan Kulon. Jenenge asline sapa to? Ora Joko Supriyanto. Lah iki sing njuluki Wawin ki lek putrane Mbah Warsina Batu, Mbah Dalang Warsina jenenge Mas Bambang Irawan. Dadi kancaku sak kelas biyen entuk julukan kabeh. Dadi Wawan kae Kamit kae sing njuluki ya Bambang Irawan. Iki Joko Wawin sing njuluki ya Bambang Irawan. Mergo apa lanang ora wedok ora. Aku biyen yo takon, "Wan kok aku mbok jenenge Wawin iki apa to?" Wawin iki wanita sing ra iso dikawin ngono. Walah ngono. Aku yo hooh wis nek ngono. Nek yo alhamdulillah iki yo meneri yo ngrejekeni iki. Ah iya. Lah ya kaya Mbak Kesi ngene iki umpamane ra enek Mbak Kesi aku ya ora enek sing jenenge Wawin nganti iso ning panggung ngalor ngidul ngetan ngulon ngene iki. Matur nuwun lho Mbak Kesi nggih. Ya padha-padha Jok. Nilai aku ning Wah nek kok warungmu. kedan kowe jek jagjok iki lho. Sik to Jok. Ning ya elinga karo lelabuhanku. Lek aku ning warungmu ya aja mbok kon bayar to Jok, kebangetan. Ora kok ora bayar. Kowe ya asline iki aku ki wis tak kei diskon. Nduk kowe rasa bayar. Wis, ora aku isin wong aku kok mosok le ra bayar. Wong aku sinden internasional lho, ngono ki. Lah mosok ning lontong tahu gur rong piringe 200 ora. Lho yo, larang. 200 kuwi ki aku ki ora nembung yo. 20 wae, Nduk. Wis sisone WPN. Lah aku yo tak tampa. Wong kene sugih kok. Lah awakmu ora sugih to? Heeh. Ora. Ya alhamdulillah amin. Ya Allah, ternuwun banget lho Mbak Kesi. Ket biyen nganti saiki lho, Jek tetep ayune ra enek sing ngluntung kejaba jarike. Yen aku rayu dalange apa ya seneng. Ya iya no wong ana Joko ndene. Jangan membuka rahasiaku. Emang kowe ora perawan? Enggak nembang. Nembang ya nembang. Tekok nek Sip reng, sip. Lho wong jenenge iki reoni kok arep ngomong tau entuk londo ngono apa piye? Malah Londo guwak no. Kandhane kokean min londone diguwak kok ngeyel. Ono anake. Nyuwun sewu Pak Desus, Bude. Kula kentuni tembang Pangkur Semarangan. Mugi-mugi Pak Desus kalian Bude tansah sehat. Nggih, Pak. Remen manahipun panjang yuswa saengga saben wulan Pak Desus saged nanggap wayang. Lah sing bayar yo tekor. Apa enek wayangan kok ben wulan iki? Ya ora. Kanggone Pak Sus ora bakalan. Ora bakal. Oh iya. Ora percaya kon nanggap neh, ora percaya. Kono ibarate ngetok tukul meneh ketok tukul meneh. Kowe nek ora yakin ora percaya, sasi ngarep kon nanggap meneh tak kelakon. Iya wong ki setahun iki bakal ping 4 kok. Ya Bekasi. Kula tenggang nggih Bude. Mingkar mingkureng angkara
ki ameng-ameng nyawa lho diwangi-wangi lho. Iya, Donga. Akarana karenan marati iki sing nggon gawat. Iki sing Selamat. sing tak rukokke ki resik. Bismillah. Ambil napas. Ambil napas. Ngeden sikile lewat tengkak. Pokoknya pepet ke tungkak. Terus napas. Waduh. Napas. Wis ketok rambute. Sidine. Tek kaya wong bayan to malah kuwi. Wong ditembangne apik-apik malah kono bayan iki piye to kuwi. Aku ki yo sak derma ngiwaki dhek iki. Ah, metu banci pidak ndase. Yo, iki klimake nang kene neh iki, yo. Jenenge dosen. Tepuk tangannya buat Mbak Kesi monggo. Nggih. Matur nuwun. Wes piyayi. Ngono ki lho, Pak. Ya iso kaya ibu ya, Nduk. Kowe sok ben iso kudu kaya iso pungkuli kaya sibu ya, Nduk. Nggih, Pak. Ya, dadi mike merek sus kuwi ya dimanfaatke. Sur. Nggih. Pak, Dalem. tak rewangi labuh karo sampean ibarate aku lek bengi selalu mendampingi sampean nyinden. Neng omah aku bubar nyinden sik ngurusi anak-anakmu, nyapu, ngepel isah-isah, gaweke teh, masak kanggo sampean. Tak rewangi koyok ngene, Pak, aku njaluk tulung karo sampean. Sak mongso-mongso sampean dadi dalang sing kondang regane larang, aja rabinah ya, Pak ya. Aja wayuh ya, Pak. Cukup aku wae. Insyaallah. Wis upama rabi ki rabi aku wae ra bakal meteng selawase. Nah, aku iki padha dene pegadaian kok mengatasi masalah tanpa masalah ya kowe kuwi kok. Eling ngono labuhanku ya, Pak. Iya. Aku ya pancen rada kuwatir rasine Mas Bawin. Lah ngopo kok iso kuwatir duwe bojo Cek enom ganteng. Bagus, ganteng, pinter, kondang. Biasane godhone iki 3 perkara. Setunggal, Harta, loro, tahta, telu. wanita. Yen harta tahta dheke tak kira wis ora kepengin. Nah, Ning lek wanita. godho wanita ku sing paling wabot kanggone dheke. Boten. Contone ana sing ning kene ora iki wanitane ana apa ora? Ana ning wanita rai naga kowe kuwi lho. Aku to. Ya Allah, aku kok rai naga. Aku ki raine ki rai blorong. Kula pitados Bu menawi Bapak Nggih. nika tebih Lho, saking nah. sifat Syukur, kados mekaten. alhamdulillah. Kula niku satu sak pondok kali Bapak. Alhamdulillah. Syukurlah alhamdulillah. Pondok pesantren nggih. Ngendikane Pak Ustadz, Nggih. jikalau kamu pergi sendirian di tengah jalan melihat wanita cantik, maka segeralah pulang dan tataplah istrimu. Lho sak Mesti kelingan. Aku tahu ngono kuwi. Sak pondok. Lunga ning dalan, Heeh. enek wong wedok ayu, ngendikane Pak Ustadz, pulanglah terus tataplah istrimu. Ternyata bener, ayu sing ning dalan. Oh, koclok kuwi ora. Ayo bener wong dhek iki sak pondok. Wong kuwi ning pondok panti pijat to. Iya sing panti mijeti pijat kowe kowe no jengak kok. kuwi to. Sing mijeti kowe no kok senengan. Percaya saja Bu, Bapak istiqomah dengan keluarga. Alhamdulillah ya Pak ya. Ketok kok saka kene tak sawang ki wis ketok kok nduk. Delok nepek-epekku. Lho, Piye Jok?
Tontono. Kok aja ngundang aku jok Iki to ya. jodohmu nok. Endi? Lho, wah ya sepurane iki nek ora kanca ora tak omongi. Piye? Wis kowe rasa mikir jodoh lho ya. Lah apa? Jodohmu wis mati nok. Lambemu. Yo. Katur panjenenganipun Ki Dalang Cahya Kuntadi saking anggota KTNA sekecamatan Grogol Kabupaten Sukoharjo nyuwun gending sesideman ingkang dipun bawani Ibu Sukesi. Nah, angka kalih podang kuning nggih sampun ngatur Ketua KTNA dan Wakil Ketua Pak Wiyono kalian Pak Wido Sumanto. Nah, melih sik tak waose ya Mas. Sugeng dalu Pak Dalang kula Pak Wito nyuwun gending gugur gunung kula tujuaken dumateng sedaya masyarakat Grogol khususipun Ibu Eti Wardoyo mugi apa sing disedya dituju dening Ibu Eti Wardoyo bisa kasembadan amin nggih minta lagu Pamer Bojo dan Nisa Sabian wah apa iki karo iki yen ra kleru bebunga saking Pak Desus iki tulisane gareng nyereng nggih gareng 200 wis ijole lho reng nggih kok gareng to sinden kok gareng gitu wawin nya iki Pak Desus nggih nggih ya iki sinden meneh noe sinden wawin ding alhamdulillah cunduk laris Umi 3, 2, 1 hangus. Piye nasib 200 ki mau. Gareng nyereng ki lho sampean tenan kok ya. Itu Kang. Nah iki nggih. Matur nuwun. Bu Kesi kene. Ya. Kleru niki. Antangin. Iki gareng pelunasan. Matur nuwun kalih Pak Desus diparingi. Matur nuwun Bude, Pak De. Umi matur nuwun Umi. Sedayanipun. Nggih. Matur nuwun Pak Desus. Nggih. Bu Desus. Sabuntutipun. Kayak balik rono. Yo, turi-turi putih Bu Kesi. Yo, monggo. Ya. Diaturake bareng-bareng. Yuk. Turi-turi putih. Mbak Ira Op Kembang napa
apa Mbak Yu? Kembang melati, Dek. Kembang melati. Kembang melati. Kembang melati. Kembang melati. Aku pengen tindak kang suci sungkem reng ibu para dewi. Mbak Ira, Mbak Ira, Mbak Ira. Mbak Ira, Oh. Mbak Ira kan. Oh. Turi, turi putih, bandaran kepadaku. Turi, turi putih, bandaran kepadaku. Celeret tiba nyemplung kacubung kembangnya apa? Mbak Ira, Mbak Ira, Mbak Ira, Mbak Ira, Mbak Ira. Mbak Ira kan. Kembang menor, kembang menor, kembang menor. Aku pengen tindak kang jujur negaraku adil makmur. Mbak Ira, Mbak Ira, Mbak Ira kan. Matur nuwun Mbak Terima Kesi. kasih. Kembang kantil. Aku pilih kembangnya kantil. Kembang kantil. Nganten anyar diiring bedil. Bedil muni ngantene jundil. Tiba mlumah gondelan pentrung. Yo dipadake kok yo. Ya LL kabeh no. Mboten Pak, wong ngantene polisi kok. Wong Dadi- kembang kantil kok. Lah polisine nggo pentung kok sing tiba ya gondelan pentung kok. Rambutmu laran tok kaya ngene. Artis Jakarta kok sampah. Lah mbok gebloke ning kono mau kok Iso nyanyi apa kowe? Aku ya nyanyi apa-apa iso. Oh iya, iki mau aku ya matur nuwun Pak. Pak D, iki engko arep tak kekke supirku sing ameng-ameng nyomo wau. Oh iya iya. Heeh, Mas Muklis ki nggo kowe lho, Le. Mas, sampean nanti gara-gara to? Aku iki kebablasan meneh Piye? enek acara HUT Polwan ning Demak. Dadi niki mengke kula nggih nyuwun pangapunten Pak D. Limbukan tok. Limbukan. Oh, ora sida, ora sida. Iki ngopo sih? Tanganku mbok pikir ki kaya kowe gampang, wong iki aku modele cecak kok. Apa? Lek pancen mung limbukan ngeten mawon, sakniki nembang sampean. Kula nembang. Oh. Nembangin apa? Monggo nderek jenengan. Sasamu arep nembang dangdut entuk, campur sari entuk, arep yasinan karepmu. Ambemu. Lah ya aku ki ya pengene ya duet karo sampean. Sampean pengene apa Kang ngono aku tak melu. Apa kok tak turuti? Jalukmu apa? Sepengerti ki permintaan terakhirmu. Innalillahi. Aja. Kalau kan ketemu kan Wong edan sasi niki lak mung tanggal awal bulan lak niki. Kok ketemu lak akhir bulan ngoten lho maksud iki. Oh iya, iki Lah duet kok karo wong ora nak dipangan iki. Aja sia-sia. Joko. apa ya? Napa Pak D? Oh caping gunung. Ya. Saking sing nyuwun budhe niki wau caping Nggih, gunung. nggih. Dijenglengke nggih, budhe. Nggih. Uga diaturne kanggo katur Pak Sunarwan ya, Pak Lurah. Pak Lurah juragane Sop Buntut. Oh, nggih Pak Narwan, nggih. Nuwun. Bawa Lan. suara wedok. Nek suara wedok sikile piye? Si Slamet ki kawete mburi terus dilakban ngono lho, dadi ora ngewo-ewoki. Pengedan. Kaya dicethake lho. Wah, suarane. Urung, Reng. Dereng ta. Urung. Yo Win. Sabene bengi
ora saben banci. Saben bengi Kupingmu ki lho. saben bengi ora saben banci. Aku ki mau ki wis muni bengi. Mula sing cetha nembange kaya Bukesi karo genduk kae. Sing cetha A, I, U, E, O. Nek wayo mangap sing banter ya. Saben bengi. Suwe-suwe cangkemku kok ya kesel ya. Golek duit kok leleh. Eko Genjelenge, Mas. kurang dhuwur. Wong jenggleng iki kudu Oh, semangat. siap. Pak, kira nginggil ngendikane, Pak. Piye? Kok iso ya? Iso. Kurang dhuwur neh apa piye? Gantung lono apa ngantek bablas contonono ndang iso ra? Aku nyontoni kowe ya iso ta ya? Dhuwur banget rasa Bali aku iso. Omong. Ya nganggo Bali kok jenggleng. Iso. Lanang lho iki. Konang. Kowe kok ya ora ngandani nek aku ki mau ngempit ora. Kowe lali ta nek Lali. Tek ku naleni kekencengen malah ketarik. Lah iya. Tawil lho nomo lali ta. Wis mak perpet ngono ya. Mula kak aku pas jengking ngene iki mburiku dipikir, "Mas udunmu mecotot." Kuwi dudun. Dudun kok aja kok. Bukesi. Udun kok ngeces. Yo. Yen Yene memajang embonge karo janur egone Apik karenge. Jenglenganmu model kanguru ngono to. kok model kanguru kuwi jenengane kok kene rene ya ora langsung pisan bertahap. Pengen cedak karo aku. Iso to kowe? Iso. Ngono, karo aku. Nah. Siap, Pak. Adepe iki lho. Adepe rene. Mbok kira ki jamaah ngono mbok piye kok mbok ketrungi padasan iki rumangsa. Mbok kira arep salat jamaah ngono apa piye? Padasan ngitir ngono kok. Lah kan aku nawae siap, Pak. Iya. Yen memajang mung karo janur kuning ngono ya. Yen memajang Wedok. Yen memajang. Yen memajang Mung karo. Ya Allah aku melu-melu. Allah mangkalmu ngendi? Margoyudan ya. banci kok letek iki apa ya enek. Tekno wong lengganane ya tuwek elek ireng kok ya. Wong mak banci kok udane keputihan rak ya iki. Konang. Waduh iki wibawa iki. Selamat gondeli lo ya. Urung tau dimut banci Wis. Mau wis. Kowe nek mbanyol nek ora tau kelingan ta kowe. Nah aku kelingan wong anu nek ro karo penendange kuwi aku kaya piye ngono ae. Kok anggere nyawang kok mlamut piye to kowe iki. Pasamu kok kaya degan wae. Salahe kok limbukan tok, apa ora limbukan tok, tetep dijenggleng. Contone aku nganti gara-gara. Aku kok ya dadak ngaku. Konang. Ya ngene iki mau lho, Le. Ngene iki sing tak pengen iki padha karo Kang Gareng. Teko gara-gara. Heeh. Limbukan tok. Eh, Aku Win. Hah?
Iki biasane limbuane nganti setengah 1. Iki tak kliwatne mergo enek sampean. Oh, tekan goro-goro. Gara-gara. Iya. Siapa? Hei! Modelmu kaya ingkunge Bu Betty no kok. Better. Edan. Sing manggang nika Bu Betty. Oh iya. Sing duwe Bu Better. Ah iya ngono ya kena. Nika letan palang. Nek bacot kewirangan iki ditutupi to, Pak. Neja, ya banci. Gara-gara lho. Nganti gara-gara. Pokoke nek mung nggon limbukan tok ki tegese nyambut gawe setengah-setengah. Dadi kudu teko nggon gara-gara mergo Pak Desus karo Bude nenggani nganti subuh. Heeh. Eman-eman digelarke penontone kaya ngene kok kudu arep limbukan tok. Ayo tok. Penggemare ngenteni ya, Mas. Lah nggih. Kuwi kudu nganti sak rampunge nyambut gawe ki lahir lan batin. Kang Gareng, cangkemmu iso meneng ora? Aku ki kapan iki len jenggleng? Ya ndang arep mencolot lah ya muni. Ayo. Waduh. Gleng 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 yuk. Terus maju. Maju meneh. Maju. Ah, ndase keri. Walah wawi ndase keri. Nah. Iya, gilani reng. Apa to reng? Mong cium bekonang lewat. Pedul. Kau ngombe iki mau kaya dene ngerti Tuhan yang Maha Esa. Omongane wong mendem ah. Keras Kowe Mas. ngremelem. Purun Pak Ciu. Moh. Kudu cium bekonang iki ndi? Silit banci. Gilani ra. Ya Win. Iya ih. Ya ampun. Oh, strategine gareng ngelaki ngono kuwi to, Pak. Oh, alah. Ngombe sik ora apa-apa. Pacitan, ndase pasangan sik, ndasmu pasangan sik. Oh sik sisan. Ngapa? Wis mbok buka ketok lanange yo sisan lanangke. Wah iya. Woi, oke, Joko. Iya. Wah, gagak rimang niki patute tadi. Dipalarke. Pacitan. Lanang. Sarawi. Apa Kang? Apa, Reng? Kurang rapet. Niki Apa? dilumpukne kena nggo bulu mata niki. Nggih. Aduh aku ora ngombe ci wis mendem dhewe aku. Mabuki, Mak. Panas udan. Ayo, Reng, parian. Apa? Lah ngopo? Parian kok. Kok goro-goro iki. Goro-goro. Kuwi kok limbo ngerti-ngerti dadi Petruk ro Bagong kuwi kok. Ora iso malah rekoso aku engko ora. Parian. Sapa sik? Lho, ngono kok iki ketoprake wong loro tok kok. Tekok sapa sih? Yo, nonano. Lungguh kloso. Lungguh klasa. Wedangan teh legi. Bayar apa ora kuwi? Wedangan teh legi. Pak De Susilo. Alhamdulillah kathah rezeki. Amin.
Ci ucap silit banci. Ertit bahasa. Wis pelai urung. Yo nang petengan yo. Gareng kulino kita iki. Olah kok walah. Kene wis ora nut-nut, ora nut-nut. Kok iki ngokok-ngok iki. Panas udan. Sik aja terus ke tutupe ndi. Ya, Nggih. Tak go mulih kok. Aling-aling. Wah, kene kaya anu sinden soto gading persis ngeten iki. Kene sing lanang nyiter. Sing wedok ngeten iki. Titilana sindane muni. Cilik ya pas, gedhe ya pas. Ujung jari mlebu sithik rada keri. Wong salah diurak-arek ora. Sinden soto gading ngono iki. Mosok le cakepane kok le ngono. Sindene kowe sing lanang titilana terus entuk mbokmu. Ora sepi ya Pak. Lah kuwi mau pelit tok ngono kuwi. Siji loro. Kuwi lho mbokmu pelit tok pake pelit tok pake pelit tok pake. Sinden soto gading mula sok rono kowe. Ngerti no aku. Oh, berarti kowe sindene kok. Yo Win. Panas udan. Udan panas. Haling-aling. Piye. Haling-aling. Buka jam pira kowe? Lah ngopo? Jam 4, Mas. Ngersake napa? Sorry no. Oh, Kemaki. Aja tawa-tawa ora enek kondange kok Wawin cah nakal ki rene online kok ya. Iya. Ki arek iki bareng disawer Pak Sus lucune ora umum. Online kok www Wawin x. www.id. www.id. Ora ngerti aku nanti HP ya. Wawin sedot langsung gede kok. Walah. Ngombe es teh. Ngombe es teh. Panas udan aling-aling. Cepeng gunung. Sampean gendan ya. Nadyan wadon sarta Suling kumandang suarane masuk ning langsung dangdut Mas ya. Inong diajeng ayo ngantani Wawin banyu bane. Ya, bareng.
Keras. Kasih. Piye, Kang? Ora apa-apa. Kok menggeh-menggeh? Yo variasi ambekan aja kalau masa metu irung tok. Nggih. Mas Gareng saged istirahat kali Mas Rabi nggih. Matur nuwun. Nggih, kula tak mbacutne gelaring cerita. Nggih. Pancen yen awake dhewe adate iki limbukane sing rada dawa gara-gara sing rada sithik. Oh iya.